Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi hari ini kita aktivitas pagi Mbak Jagung, bos lah. Mantap ya. Bantu rembyong. Nanti bos kita melaku. Jangan asem. Aku nggak sepeda, bos nggak apa ya, nggak apa-apa. Jadi Kelasmu pekat ya. makan ya, masa makan? Oh iya makan lah ya. Berangkat. Oke bos. Dok. Ya, Mbak Sita melaku, bos. Waduh melaku. Wah. Bos jadi, alhamdulillah wis bisa gue wis waya panen. Tuh olah wah bos. Wah. Apa ya? Plok irung iso-iso. Nah, esok bos. Desaku asru iki ketoke. Cik dijuruyu-ruyu. Terus suara-suara manuk, suara-suara manuk kuku. Iya. Manuk kuku, suara-suara kuwi sik kumandang ngono, bos. Oke, jadi ngono iki aku mas budal. Oh, konten tak lanjut. Wes, neng lokasi, bos. Nah, oke, bos. Jadi udah nyampe iki lho. Kontate sarapan. Sarapan sih. Gerak wong kulit gerak. Masak jaji. Lho, masa jaji pangestu, bos. Oke, loh, jagung. Dengan Allah kaya. Oke. Amin. Loh, jagungnya. Syah. Yang ini. Sehingga malah serah ketok. Piye to ke? Kidrone jagung, bos. Jangan aku. Lewarto. Ayo sarapan sih. Wis sarapan, mesti sarapan ke omah. Lagi. Gue kangen, bos. Jagungnya jadi jagungan lah. Syah. Kisik jagung tok, bos. Jerone wi, bos. Yo wis ewu. Iki wis dipak nek ini. Iki wis dipak, guys. Jagungnya wis jahitan, digelimbung. Syah. Lho. Ini lho, bos. Jagung. Syah. Sibuk, bos, yang jadi jagung, bos. Sarapan saja. Layas? Sarapan? Jangan asem, aku kan asem. Lembah anu, eci. Aji onde-onde. Lambe gede. Lambe dumbe kecepet lawang. Lho. Lawang. Oh, lambe ni sapa sing cepet lawang. Lambe ora oleh cepet lawang. Dene ngapne ning arep lawang kecepet lawang. Tapi kok enak ya wong lambe kecepet lawang nih. Gung, kecakot akeh. Lambe kecakot oke ya. Lambe kecakot. Iya. Dia sampe di lagi tangi. Lagi tangi apa urung tangi? Urung tangi ke. Lan nek bareng tosen. Oh iya, katanya bareng tosen. Oh kan yang ngomong wi. Wong arep tosen arep musuh. Wong takkan nglaser iki nek tosen wong kok ngusung. Demi kan tak telepon tosen. Anu benda norem sing. Bener kampanye. Berarti ya anu, debengi berarti adine juga bedil ramah. Iya, kayak telepon aku demi. Telepon saya.
Ya sarapan. Ini ki buas mak jago nek wong kene iki modele dipen ngene iki lho. Ke jagonge ra ketok kae. Lah wong nang kene olah 50 ta wong loro. Jagonge yo ngene iki ya. Apa tau uncal-uncalne? Biya yang gelepot to. Apane yang grepot? Jagonge maksudnya. Yo. Maksudnya jadi pilang kok. Yo ora. Lah, Sapa? Ngene Mbak Win. Ngene Mbak Win kayak diuncal-uncalne. Yo ora yo goblung tapi ya ono kadang kurang pikir. heeh. Aku tak uncal-uncalne. Engko ngger blongku wis bek kok. Heeh. Engko ngisarene tak Kurang uncal-uncalne. sithik-sithik. Monggo nek bar kene kok anu berarti iso ngalih ngulon ya? Iso. Hmm? Iso. Ya lho. Dur jurang lek. Lu jurang. Jurang dinten lek. Berarti dicik. Wah, gede-gede tapi keto. Jagoe karo ki gede kono. Ya karek kowe. Nek gelem sak ya. Sak pupu-pupu jagoe malan. Wong jagung karek sitok-sitok putih ngono kuwi kan karek suwi to sitok tak pedote. Wi pete walah pete selengen-lengen. Semake iku lho lek ketel. Engkarane wi ngemek anggo sing su kok ngetoke. Ya nek iso yo gak apa-apa disak. Disak gak apa-apa. Iki sarapan sik, Bos. Lah, baca lagi budal, jadi sing dhuwur iki. Jadi karipan, Bos. Jadi kan ndi dika? Tiga mati. Ngono kuwi lho, wong urip. Nyapa mantarmu? Sen? Nyapa? Mantole ambrol. Ambrol kampase apa nih? Nyantek kampase kotok. Allah. Tunggal itu ya toh. Kebong wisan. Kon gak asir lho. Aku sesuk-isuk ngono wis langsung budal jadi jam 6 rongane wis rene. Bontot kadung sak rinjing gede. Oh, lah aku ki nek pinggir waduk durung bubus ya. Durung bubus ya. Menapa sih lho takon glasir, Bos. Niki telepon aku iki padha ae no. Halo. Kalau orang kamu glasirnya piye? Maksudnya kayak gini kaduan apa ora? Ninjongin motor lho. Halo, gak motor sono. Ora iso to wiwi ya tugel. Apa diacar-acar ngono ae? Cacar piye? Maksudnya butane bikin dalan wi. Telu ngono. Ya. Piye? Masuk. Telu njowahi papat ngono ndang enek sing nggo papat. Ora sah numpo. Kaya aku nggo papat nggo 5. Wiwi lho. Nggak papat nggak 5. Wes saiki dadi apa? TikToker ya? TikToker wi. Aku itu jadi konten kreatif. Konten kreatif. Konten kreatif, Penting Bos. kreatif. Heeh. Konten kreatif. Kreator kere. Apa ae sing mbok anu? Ya sejenis gobol. Kontenmu apa ae? Ini TikTok apa YouTube? TikTok, YouTube-e gong dadi. YouTube kan dadi anu sing rusak ya ndandakno ya. Mang cantik aku takon. TikTok kere entek piro? Oke. Wis rusak-rusak nyapa? Tempe ra dienggo lawet ditek-tek e. Rusak anune sile bocor. Isine bocor ya. Apa tadi? Kempes ya. Ora we dereng info sing nggon kewan akeh wi endi to? Oh, ngono. Ning ndi? Pas nggo 6. Pas nggonem kok kono apa dudungi lor wi endi to? Pas nggo 6 ndi? Lho. Kaya pas nggonem ndi? Oh tak kepuk tenan mengko. Tangan sebat. Ngene iki lho sing kan info wi. Apa nyambi jadi nek angger jam 09.00 Dede kungkum ning isor jambu. Tenang iki, Bas. Tenan ki maksudnya tak parani wis sitok nek wong edok rada lemu bluron lho, Cok. Kok sok. Tenang aku bico. Lho bajingan lho, awan-awan wi. Aku tahu tuh mah main ta. Sakmono ya. Kira pupune. Pupune apa Mbah Nem? Pupune Mbah Nem wae. Anu. Tuh. Yo Mbah Nem. Wong kok ora beres. Kamu ora beres nginfo wong wi awan-awan aku kan wis kewesel lho. Ning kono lho, Kang. Apa wi? Nyambi wi nek angger jam 10 jam 11 wis kungkum ning kedung isor jambu.
Enak wi bokong lemu lho ning anu gak jancuk aku nucah wi. Iki berarti males, Bos. Patakmu wi. Tenan wi. Ora ki sing golekno info nyambi sing nit tak paranane. Sing enek aja sing sitok loro ngono kuwi. Enek Bos ning nggonku, tapi jarang metu. Nyambi apa lo jarang metu kuwi mangane apa sedina apa ping apa seminggu pisan piye to? Kan tahu tak bedil dorku ki ya. Heeh. Entek peluru sak bet ini gak mati. Gak mati. Mergo ya bedil dor iki ya. Jajal bedilmu. Jajal Dang. Jajal. Dedar. Dor ya iki. Iya. Dedar. Oh, Iki alah. lho resmi lho iki. Resmi nek gawe ya wi. Resmi iki. Indonesia apa Jepang yang gawe? Anu, Palestina. Palestina. Uang kalau kan gue info lah kok malah tidoi wong buron. Oh, bajingan. Lah mek nggo peluru, Jon. Lah peluru bikin peluru apa peluru ya sitok iki kontakan lanjut soal ki kok. Ya, Peluru. bedil nganggur diminta pelurune. Oh. Ya engko. Engko nek Lah jenenge tas enek tas apa? tasmu. Yo rene aku. Lah ora ngomong lho, Di. Kali aku. Kuwi piye lho. Kuwi cocok ora tek kae peluru ngunanku. Pas tengah. Apa setengah? Anggere sak min iki. Ya. Lonjong, nek lonjong ya cocok. Lonjong anggere gak debuk lho. Ora cocok. Cocok Iki ora sedeng. ki cilik kok peluru ki peluru. Oke peluru manuk sriti. Heeh. Kuwi ya. Iya. Entekno pisan lho gere sakmene. Ngono bos. Lah kare sitok e wi. Bisa di watu ngono ta. Dadang. Apa sih mbok ginseng? Zen. Dilepongke nak kena tak. Alah kompong. Ngawur. Lah wong edak kaya ngono lho kuwi mbok bayek lagi lahir ali iso to sen wong kuwi. Nek kuwi pelurune dikena di kun. Apa dia lah suarane bes ngono jeredur. Dedar Iki bas. bedil dor, Mbak. Dedar wi. Bes ngono Tak renovasi ya, tak. Ngono sing muni dar wi kon bedele lambene. lambene wi sing dar. Kok. Berarti ono tuku di peluru rang. Alasan watu nyapa to golek sing cilik sing pas ngono kok. Tenane peluruku. Ngono bos iki lho, akan klaser jagung. Jajal. Wis saiki nanti pindah nanti nang Brengkok. Macan mati. Nang Macan Mati, Bos. Iki critane Wih, macan piye? mati, biyen. Heeh, tekok iki. Critane. Kecamatan mati. Biyen ngene lho critane iki. Ya. Kan aku kan dolan gak sengaja. Heeh. Nah. Kok cek enek prawane. Heeh. Oh, ora Mas. Tamu. Iki ceritamu, Cok. Ceritane desa Macan Mati. Ceritane desa Macan Mati kuwi lho. Sik Heeh. sik tak nyemet rokok sik. Dan nyemut rokok sik. Tak nyemet rokok. Ben menak. Critane iki biyen ngene. Ye. Ceritane diceritakno. Ngene critane. Heeh. Macan mati iki biyen enek macane. Heeh. Loro ki mati ngono lho. Lho, Ngurak. lha matine nyapa? Matine paling lesu wis enek angsa. Ora nek matine lesu ya. Lha raman kowe. Piroe wis mati ngurak ngono kuwi. Ora wis mati. Kuwi berarti teko kono lah kok ora nek macan. Yo kan diwujud enek rupa macane yo. Wis Mati. Wis mati tapi. Dikira balweta berarti dudu macan. Ora lah iki jape, awake iki jape terus di gotong royong wong kono terus dikek desa jenenge macan mati. langsung ke desa ya. Gotong royong terus Ngono, Bos. Ngono Gus. Gus ini to sing ceritane wong kono biyen. Oke, Aku teko Bos. kono dok kuwi langsung diceritani ngono kuwi. Lah dok kuwi penabrak watu, pernah gebrak cagap ya toko dok kuwi lho. Anu. Oke, Bos, jadi kono iki ceritane aku mek jagung, cacah kita akan nglasir. Akan nglasir kae samidi karo Gus Tosen. Itu kan info nyambik tapi nyambik sualan yang diinfono wong. Oke, jadi ngono konten akhirnya makanya pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi tetap aso, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.